Boten tetes napa monggo Pak D Sunardi, monggo Pak D manggung. Selamat malam Kakung. Oh Mas, aku biasa aku ki mbasake anakku are Pak. Lha wong yo wis kaya ngene Kakung iki. Rumangsaku kowe kedempene jek ngono kuwi wae kok ora lali-lali. Pripun kabare, Kung? Kabare sehat sae. Ya, alhamdulillah. Aku ki gumun ora ngerti tibake Mas Prawoto digawe leh aku ngerti jam 7 mau. Iki mau teh ning kene. Lah nek gak undang-undang ya gene aku. Terus di otak-otak karo kanca-kanca sak mangkat aku ya menyang. Iya. Ki lagune napa, Kong? Lah nek piyai-piyai kek nika diaturi nyanyi kok mboten kersa nggih. Tak nyanyi dhewe aku nek. Ya, nyanyi dhewe. Biasane ya dhewe. Mengucapkan selamat kepada sahabatku tercinta koncoku rekoso biyen. Aku jur kelingan Mas Prawoto zaman biyen padha rekoso. Anjir. Saiki jebule saiki wis subur makmur senajan aku saiki tambah tuwa. Tambah rekoso. Alhamdulillah. Mas Prawoto kabeh digawean dhewe-dhewe. Biyen rekoso do dilakoni saiki mbok penak mbok ora pokoke disyukuri bareng-bareng karo Mas Jono barang. Nggih. Nggih. Larase iki mau slendro to, melu slendro nunut Mak Mesni. Ya, bawa. Bawa Lah mboten. timbange ya ane dangdutan kok sengeni kanca-kanca Sriwijaya. Manut. Slendro. Ya Kakung mah bawa Lin. Tak jajalan bawa ya. Heeh. Engko nek iso bawa dadi MC ya, Kong. Sinawang dah tanbo seni. Iya. Wis kaya MC, Mas. Aku nek nyawang kowe kan gak bosen. Ya wis kaya MC. Nyawang wong yu lo man kira aleman to. Iya ta. Rekoso tak lakonane angger aku entuk nyawang wong ayu Dalem. lambemu abang. Sing marai Pak Dimas apa? Yen mati aku wis kurup. Sing keri dhewe gelem kok. Angger tresnaku mbok tampa. Lho ngene iki. Mati ra apa-apa nyawang wong ayu sementing ditampa katresnane. Ditampa katresnane dadi Kakung, iya ta? Nek nyawang kowe aku ora tau bosen sak jeke urip. Aku timbange kelangan kowe wong mati tak lakoni ibarate ngono. Lah kok ngono itu. Judule Sesideman. Ngono. Tenan to. Ya Gus. Gundul. Ijeng legah para sedaya. Sesarengan Sriwijaya lintas
perpisahan brengsang Sulistyo rewangi samudana marang kulawarga garwa lan praputra liwat kincang ring alismu kuwasa angedan rasane atiku sedang wes ning serius aku bisa nembuh ngerti soleku mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung keduga agripa jiwa raga kuta urung kehormatan mamprung rupuh bindo pincung hake yeah. Aku ki dengi MC Tayu disusul cah kae ning ilang gak roh tak gule ra temu. Iki kate dengaran yo prei to, Gong. Aku mudhun sore nduk alhamdulillah koncoku duwe gawe kapinujon aku entuk kelonggaran semengi. Penuwun Mas Prawoto tegese andum katresnanku ora bakal ilang. Nggih. Urip pun Selak ra kuat Mas Karno. Kudu Bendang jojoket. Tarik bro. Yusri Wijaya lintas tanpa batas. ARS syutingnya boy apa boy? Era. Oh era Agus. Multimedia era syutingnya Mas Agusku. Ya. Loh ngono to mandek to. Ngerti wong tuwek ya. Alon-alon. Ora masalah wong mandek iki sanggon-gon kena. Karepe bendang user-user ngono. Mangga, Gong. Luwih becik patenono timbang perpisahan brengsang Sulistyo tak rewangi samudana marang kulawarga garwa lan praputra Liwat kincang ring alismu kuwasa angedan rasane atiku wes ning yuswaku aku isih mampu ngladeni solatku mongko kowe bocah gunung senajan bocah gunung tutuko hagripo jiwa raga kutok kurung kehormatan mamprung rubuh pindo
Sesedeman sampun. Ya wis pisan wae. Nggih Wong sampun. tuwa ki cukup pisan cukup. Tenagane diwet-wet ya, Kuwi Mbak. wae saka man akeh laline. Nggih, matur suwun nuwun Terus Kakung. nuwun yut pinarak lenggah.